Lur, sing jenenge virus corona, ya ana untunge ya. Maune iki mangsa virus corona kan sumbangan ora akeh. Lah siki barang corona redak sumbangan Masya Allah pokoke. Kayak lagi pada mabok pokoke. Ulan-ulan kiki jan sing arep ngarep mburi wetan kulon omahku. Barang gawe tok panganan tumplek blek. Kaya ora dina liya maning pokoke. Jan sing arane wong sumbangan dinake luar biasa lah pokoke. Ngene wong perek gelem sepedhit ora mungkin kok kudu akeh ya sorane ya patut lah mulane cokan darane wong ora nyumbang kowe ya isine wong pajek rai kudu pajek tanah pajek rai engko dilala ora nyumbang tuker wonge ketemu ning dalan cengar cengir nyung isin dewek padahal ning kanane kan anu biasa-biasa tapi nganggep ning atine aku ngerasa ora kepenak dewek kaya kuwe. Mulane dadi ora nyumbang anu masalah sumbang-sumbang dari pajak rai memang pajak rai. Dilalah cok kan kok herane anggar ora nyumbang kan dilalah ketemu ning dalan petukan wijen. La ilaha illallah mengen aku ta.